Ya ngono-ngono ki panggo papan sing kok arep iki. Ya awak dhewe nolak mburi kan sing padha lenggak, sing padha jagok, sing sepuh-sepuh. Nek durung-durung awak dhewe ngaturake kok ujug-ujug terus langsung ngandhut rasane ya kurang panggo. Kula diaturi sing asik-asik dhisik. Oh iya. Aku kok yo condong iki mau aku kok tinggali nganggo kembang apa iki mau nganggo kembang pocong ketoprak abate kelo disendroke yo penak wong yo asin niki sendro lagi sadurunge maturake-ake rene tinggali kowe iki mantar kembang pocong ketoprak kowe lewat suwan karo aku nek iso yo nganggo pocong ketoprak yo aku tak matur karo simak rungokno swaraku jebles kaya swarane sing mau ning mburi dicak foto sapa-sapa. Sing ngejak foto Pak Dukuh ngejak foto kowe sing kenal karo panjenengan sing ngejak foto. Sapa? Prastiwi. Gusti ingkang Agung dene kalenggan iki awak dhewe sampun sowan endi iki sowan ana ing Buder Tengah Banaran Galur Kulon Progo ning daleme sapa iki ning daleme ing Minangkabau Kecamatan panjenengane Bapak Haji Mohdamuri. Oh sing mengku hajat pentingane
dhewe maturake akeh, maturake nuwun, ngaturake sungkem pangabekti dumateng para punden ingkang lenggah wonten ing bunder tengah menika. Ya iki salah taklim kagem kadang-kadang ingkang lenggah wonten ing bunder tengah. Ya lan yo dadi panudulan tepang awak dhewe iki sanging saka tlatah wetan Praga iki mlangkah ana ing kulon Praga. Ya kajeke durung suwi awak dhewe sowan ning tlatah Banaran kene. Heeh, iki ning kelurahan Banaran iki dilalah kok diparingi uduan terus ora terang-terang. Ya kanggo sancine mongko jane penontonne akeh. Ning baju kita terus piye meneh. Heeh. Iki sing wingi dari ning Banaran iki panjenengane iki sabdo langit parang manto lewat live streaming YouTube Dalan Sina. Ya diaturake lakon-lakon Dul Bandung ujube apa iki manuk dawuh sing tak tampa iki ujube ya kuwi tasakuran. Tasakuran sing kok karepake apa syukuran gone wis purna dudu apa tasakuran gone wis lakon panjenengane nindakake haji kuwi ya dudu oh syukuran khitanan yo dudu apa manten dudu manuk dawuh sing tak tampa panjenengane ya mung ngadani syukuran ngono kae dhisik ngadani syukuran ngaturake guning panuwun wonten saning Gusti ingkang agung dene wis paring nikmat mupangat lan paring rejeki ingkang barokah. Domine wong iki nek diparing terus ngaturake matur nuwun ki rasane njur meplok dadi yo daharan ingkang ngrasa tur yo daharan ingkang suci dadi yo ageman sing pantes diagem ya kula awak dhewe sak kanca uga uyung-uyung naleni uyung muga-muga diadani tasakuran iki lumantar panjenengan utawa donga pangestune para ing sepuh muga keluarga besar panjenengane Bapak Haji Muhdanuri pinangan kabagas warasan lahir lan batin rancak nggone padha nangkaya amin. Ya iki pancen panjenengane Pak Nuri setelah Pak Nuri pancen Lemakarya kuwi ana tlatah Bengkulu ning wis sawetara wektu kepareng kondur ana ing bunder tengah kene dadi mau panjenengane kuwi ngendika nek iki ujube Joko Tasakuran ning istilah ya bali kampung dan membudaya ngono menghibur masyarakat utawa tangga keparuki wonten kene alhamdulillah pinaringan lancar ya. Lah kok dadi iso tepung karo kowe ayo